Tugas berat dunia. Ada Cimuk Agnes Orisaran Tatin Titot. Elok. Dengan bobot Kok kowe urip kowe kok nyanyi dhewe. lo beda ora kelasnya iki lho. Kok kei banteng. Kan dipaske dhewe-dhewe. Agnes yo wangune mau serigala. Orisa kok suntikan. Maune Orisa suntikan di Mas Gading langsung Mas Rai motor, mohon ganti motor. Dhewe-dhewe. Iya. Nggih menika sampun. Ampun nggih, jenenge hiburan pokoke ana salah lupute njaluk pangapura nyuwun agung ing samudra pangaksami. Menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa jadi pesan-pesan dari lakonnya. Jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan. Nggih. Muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun gayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah menjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Nggih, Gading. Mbak Tanti. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin Nggih, amin. matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Pak? Iki dicukupke sik lek gegojekan mengko diteruske ning gara-gara. Yo. Saya arep kepiye? Weh, lah ya iki nonton budalan. Kurawa budal kae wis siap-siap ke mosok ora ditonton. Ayo Mak tak derekke. Kubura Surabaya rupo Kampas Sigra Angusap punangkuku Pancanaka ning setake sabuke Gya Cemangkah ambabat Wonomarta Andungkarsila ageng-ageng ngrusak gumbul Amukah Gawa angrebaken mandira geng gumuruh swarane candraning ati bisa mbubrahke sisining wana.
Manganjur lakune angin kukur anggrane kuno Puragurnita kakiri-kiri wah aku dadi ngumun jroning aku babat Wanamarta iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu mergo wedi yen kembukan wit utawa ketiban watu. Wah, lako iki ana wujude munyuk gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek yen pancen kuwi bisa tata jalma lan duwe jeneng kowe sapa? Aduh Raden, keparanging dewa nadyan kula wujuding wanara nanging kula saged tata jalma dene nami kula pun Senggana. Kowe Senggana. Wah, ku Bratasena. Senggana, kowe kok malah klekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu Raden. Mugi kawuningan nadyan wujud kula wanara nanging kula nggadahi cacat boten saged mlampah kula lumpuh Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon kowe ikhlas nanging aku sing kedusan. Wah, mergo aku sing babati alas iki tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadean kowe saiki lunga wae saka papan kene. Aja nganti kasempyok duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten menika. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan kono empuk. Pamriye aja nganti lara awakmu. Waduh, matur nuwun Raden. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula yen monggo kula aturi muncalaken Raden. Yo. Raden, kowe aja pamer karo Bratasena. Wae ngatasé munyuk sak lengen wae tak junjung. Aku ora kuat, mongko wit sak prangkul rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, kowe aja pasang walat wae Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Wah, aku ya duwe sedulur wujude kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih ampuh lah adalah adikku di Yai Bratasena. Jagat Dewa Bathara Hyang Rama dewaku. Ya dalah bareng pun kakang rangkul marang si Adi. Aku kok mbok kipatyawu to. Kok mbok sampluk iki. Wah, salahe kowe ngaku-ngaku. Aku iki jare adimu lho.
Lah pancen sliramu kuwi adikku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe yo kethek putih ning jenengmu Senggana. Lho piye to? Senggana ki yo Anoman, Anoman yo Senggana. Kuwi jenengku kabeh. Merga jenengku ki akeh Anoman Senggana Rama Dayapati Maruti Anjani Putra. Kowe adikku ya Di, kowe sedulurku nunggal Bayu. Adikku Bratasena. Wah, aku durung percaya. Pancene kowe munyuk putih. Nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Ora kaya kowe. Munyuk mung sak lengan. Oh, kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Wah. Yen pancen kowe iso mujud Anoman sing gedhe, aku lagi percaya ngono. Yen ngono iki sawangan Bratasena. Bratasena sawangen. Anoman wis gedhe saiki. Wah, iso gedhe jebul. Yo, merga gedhe karo cilik kowe manut kebutuhan. Nek biasa yo aku cilik, nek muni kurda yo terus gedhe ngene iki. Piye? Wah, yo aku wis percaya nek kowe Anoman bali yo wujudmu mau. Wis percaya to nek aku ki Anoman ya kakangmu. Yo, aku wis percaya. Saiki gage kowe lunga. Lho. Kok lunga piye agewe ketemu kok kon lunga? Mergo aku lagi ana pakaryan. Babati Wonomarta iki Udi, pancene aku sengaja ngadang ning kene iki. Mergo aku ngeman karo si Adya Jonggok Bacut ki ya Di mergo alas iki alas gawat kaliwat angker wingit kepati aja mbok bacut ki ya Di Bratasena. Wah, perkara bungah susah tak sandangi Dewi Sumingira. Kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babatani Dewi alas iki. Bratasena nek duwe tekad kaya Gunung Waja ya. Nadyan kepiye wae, naden aku wis digajul. Kowe tetep sedulurku nunggal Bayu, mula nek ana bot karepotane, Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya Di Bratasena.
bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Lah kok dadi negara Mertani iki geger kaya ngene iki ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh. Inggih Rekyawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami krubuhan beteng kados pundi menika. Wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, cetha ana manungsa sing salah gawe. Wadya bala kajiman kabeh wae. Mara gage prapakana manungsa salah gawe iki. Nggih, ngesaken dawuh ayo kanca budal-budal. Dongeng enthek-enthek si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sama aja tindak kualat. Lah iya bener kanamu lali sumber katiwasan. Walah gawe rusak papan dunungku. Tak kira ya menungso jebul mung wujude kethek putih. Yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng, kageng aku wis sapa? Takon lawan aku. Anoman ya senggono balik takon kowe sapa? Wah, iso ngomong tenan. Jeneng Anoman ya aku Tumenggung. Pamegat Rikma. Munyuk Anoman. Kowe wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo. Manuta kowe tak bondo tak aturke ratu Gustiku sing gawe rusak yektine dudu aku. Nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta. Wah, tenan. Ngertine papan iki dikira alas, ngerti? Yen sejatine iki negara kajiman, ya iki negara Mertani, mbuh ora idep. Bakune iki alas bakal dibabadi guyasa negara munyuk elek. Manuta tak bondo yen pancen iso. Bondo bandanan Anoman. Budya tak sembadani munyuk elek kakehan wus. Tiban tangan pecah sirahmu Sinolena Prabeng Lampus Pamegat Rikma.
도시락 yo cocok tuh mbak, udan itu mbak. Edian. Wah, Edian munyuk cadak. Edian. Oh, ngece. Blayer kok ya. Cantik. Diar kowe. Mbok elok iki. Semangat Kang Warjo. Oh, kose. Ayo maju.
Leng iblis lanat padha cek-cekan. Oh ladalah. Iki menungso sing salah gawe. Wani ngrusak negaraku. Wong gagah gedhe wis sapa? Aku Bratasena. Wah, kowe sapa patih sapu jagat? Bratasena Noparan. Kowe sing wis wani gawe rusak negaraku. Ayo manut tak bondo tak krincung sikilmu. Aja tak bupak menclati kamu. Papan dunungku. Jebul ora bisa disangga eneng Bratasena iki ya. Ning aja girang-girang gemuyu. Bratasena tamparana Jalasutra tampar kencana. Daya kemandhenku Jalasutra tampar kencana. Nglumpruk tanpa daya nganti bosok madya ning kono.
Wah. Aku iki kena dayane opo? Wah, aku ora iso mubah, ora iso musik. Aku ora iso mlawat. Wah. Ibu Gundi, punta kakangku Permati. Wah, kembar aku susulen. Aku tulung ana. Saya dalu aras apyara sorot lintang ganggu medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karanggewan putyanira sang Twijawara brengeng lira swaraning madu pranta manungsung sarining ngembang bocah bajang girengake
siruping Sang Hyang Arga gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Namung Sang Hyang Pertagapati ingkang jembrul saking Brang Wetan nadyan kelingan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya. Dupi tata sing kamantian dewasane nang wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara eka bumi dwi sawah tri gunung catur samudra Pancataru sabangunan Om Sabda Pandita Asta Nawadewa Dasa Ratu Goro goreng jagating pakliran saiki amung ngurmati mijilira parpat punakawan kelurah Semar Garing Petruk semono kelurah Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ngara romba alon arire
Gara-gara. Soan ngendi iki, Gong? Soan ning SMK PL. PL ki apa? Pangudi Luhur. Muntilan Magelang Jawa Tengah. Ya. Mau visi misine kelingan apa ora, Gong? Lah aku mau turu wae. Ora pati gatekke. Ayo diwaca meneh. Coba diwaca nek nyata wong pinter ki diwaca. Heeh. Visine ki menghasilkan lulusan yang berkarakter baik, berkompeten, unggul dan terdepan di tingkat global. Aja kaya aku. Aja. Kuliah untuk dhewe aku. Ora apa-apa, Gong. Asal terus-terus nek omongan. Misine apa, Gong? Misine ki mendampingi peserta didik dalam menerapkan nilai-nilai karakter yang baik dan berlandaskan Allah adalah kasih. Ya. Ana 5 apa 4 ding, Gong? Diwaca kabeh kok, Gong. Heeh, ki terus sing nomor 2 mendampingi peserta didik menguasai kompetensi sesuai bidangnya agar dapat mengaplikasikannya dalam kehidupan maupun untuk studi lanjut. Ya. Terus ana apa neh, Gong? Mendampingi peserta didik untuk berprestasi unggul dan terdepan agar menguasai kompetensi sesuai dengan perkembangan zaman. Ya. Terus mengupayakan sarana dan prasarana serta unit produksi sesuai perkembangan zaman. Ya, terus iki SMK Pangudi Luhur kene iki ana 4 program keahlian. Apa wae, Gong? Nek nyoto wong pinter kuwi lang ngejak ya. Teknik furnitur. Teknik furnitur iki apa? Furnitur iki kaya perlengkapan rumah. Kuwi engko ana lawang, ana jumbo, ana kompor. Uduh, wah kuwi peralatane apa? No ya bangsane nggon meja, kursi, terus lemari, amben ngono kuwi lho. Ya, terus apa neh, Gong? Desain permodelan dan informasi bangunan. Kuwi ngopo kuwi? Ngopo ya kira-kira ya? Permodelan kuwi dadi model ngono apa ya? Ora ngerti aku, Gong, kowe sing ngerti kok. Wah, apa ya? Permodelan kuwi apa kaya nggon majalah-majalah kae apa ya? Majalah sing apa? Sing kae lho. Gambar, desain kuwi ngono-ngono kuwi lah intine. Ya, arsitek pribadi. Kayak asisten Ding. Lali ya kan. Terus apa neh, Gong? Isi ana teknik otomotif. Otomotif ki apa? Kendaraan. Ngawur. Ya bener, Ding. Bener. Kaya engko kuwi zamane kuwi lho, kok zamane to? Nggon otomotif lah kira sing dienggo wirawiri ngono. Aku kuwi ora pati paham ya. Ya, terus ana apa neh? Teknik mesin. Mesin ki kaya nggon mesin kapal terus pokoke ya nggon mesin burap. Burap ki apa burap? Burap ki kae lho, bolongan piston digedhekke
Sok sak pistone melu gedhe. Jenenge borap kuwi digedhekke ora ono sing borap kok dicilikke. Ya nek dicilikke apa jenenge? Bordon. Bordon BUREDUWN. Ya, apa meneh Gong? Aku wis nang papat kok. Tulisane kuwi 4 program keahlian. Ya. Bener, wong pinter tenan kok Bagong kuwi pinter ana tekse kok. Apa ora ana tekse ya bluk. Ya. Apa meneh? Sing kira-kira penting di waca meneh, Gong. Dibaleni meneh, heeh. Apa meneh ya kira-kira ya? Nah, Bagong iki nek tekone kok ngono kuwi nyandak, Truk. Kowe nek ora ana teke ra nyandak wong cah iki. Wong cah bluk kok iki kok. Lah iya ya ora apa-apa jenenge wong sinau ya. Sinau kuwi saka sing maune ora iso, dadi saya ora iso. Dadi saya iso. Jenenge wong sinau kuwi alon-alon. Ya. Kaya awake dhewe iki, heeh, karo tahap sinau, tahap pembelajaran. Mulane iki nek apa jenenge kathah lupute iki nyuwun pangapunten. Lah iya makane ya piye ya. Ah sesasi ra ono apa-apa ra ono kegiatan ki. Poso ya aku wingi blas ora bolong lho. Kowe kuwi? Lha iya ya. Blas ora bolong lho ku poso ki. Mergane ra poso. Kaya Bagong barang kuwi. Poso kowe Gong wingi Gong ora. Aku ora tau mokel kok aku wong tertib. Ning ora tau poso mingan. Glut yo Gong yo. Ngopo kowe kok temperatur? Temperamen. Barang kowe mau menyang rene iki sak mobil wong-wongan cengok kabeh. Tenan kan. Nang mobil iki wis unek-unekan wong-wongan cengok. Meng ngono-ngono kuwi. Supaya aja tekan kene iki yo ngomongke cengok kuwi ora ono entekne. Iya. Ya ora apa-apa kaya ngono kuwi. Besok didoi Gong ngono kuwi Gong, rasa disrawungi Gong. Aja lah. Aja kowe arsitek apa jenenge? Mester. Aja pokoke kono kuwi tetep disrawungi, dijupuk sing elek, dibuang sing becik. Dijupuk sing becik. Dibuang sing elek. Aku kuwi pirang-pirang dina ora ketemu wong-wongan cengok kuwi terus gering seminggu aku. Tenan iki jebul tambahane wong gering iki ketemu wong-wongan cengok lho. Iya ya kuwi jenenge wong lara kuwi nek ora mari-mari kuwi anu. Menurutku kuwi sugesti. Alah sugesti apa to? Aku kuwi bersugesti nek aku sesuk sehat, sesuk iso beraktivitas. Ya tetep lara kuwi seminggu kuwi. Lah lara apa to, Gong? Lambung. Lambunge munggah tekan paru-paru. Ning saiki wis mari wis sehat. Bare wayangan rudal ki terus sehat walafiat aku. Ya. Aku kuwi kesepian lara aku kuwi. Aku wonge ora iso kesepian aku. Ora seru-seru nek ngomongke kuwi. Engko nang isor WA bangsat. Beres nek karo aku kuwi. Sawalan. Minangkani pambudutan Gong. Sing mau durung dipinangkani sing ana akeh po ya. 3 apa 2 ya Gong. Alon-alon Gong. Ki engko jam 2:30 harus tancap kayon. Ya. Ki bar iki lagu-lagu sing tak tilakane apa wae to mau ki aku lali ya. Ana endi mau? Kopi wengi, nyamu pun digantos wau. Sing niki muga nyawiji niki digantos kan, soalé dereng pemanasan. Terus ana iki karo tembang kangen. Ya karo tembang kangen kuwi Gong. Arep sing endi sik Gong? Manut. Kowe arep minangkani sing tembang kangen apa sing iki mau sing muga nyawiji diganti. Lah ya aku manut kowe Gong. Lah aja manut aku. Aku ki wong ra iso digugu kok dinut.
Menengo to kowe iki? Ya manut Kang Gareng sing paling tuwa. Nah ngono kuwi lah ya malah. Aku ki ya. Aku nek ora sapa ya? Tembang kangen ki engko sik lah. Sing nyawiji kuwi diganti sing alus-alus. Ya mene iki nek langsung di nek tembang sing apa jenenge grumbyang-grumbyang ki ora nges. Ah iya, ya arep diganti apa? Diganti ular kambang. Wah, nyamleng iki engko Kang. Iya aku nek alus-alusan mong aku. Sing kepareng nyekar sapa? Aku nek ular kambang ki sapa ya? Bu Wahyu. Bu Watu wis nek kon nguler kambang jan asik tenan nyes. Ya. Di nganu Gong, di nganu Gong. Di apa jenenge? Disapa, heeh. Iki durung Bu Watu, anu Bu Wahyu. Nggih, Dalu. Sugeng dalu Pak Dalang, Mas Dalang. Dalu. Kok Bu Watu pripun to? Pripun? Kok Watu pripun to? Jenenge typo ki. Kleru ngomong ki typo. Oh, typo. Heeh. Ngomong nggih iso typo to? Iso wae. Aku ngomongan nganggo autocorrect keyboard barang iso kok. Oke, siap. Dalem Mas, pripun? Apa jenenge mau? Apa kuwi ular kambang? Nggih. Nggih, ular kambang dienggo tombo capek. Heeh. Adep kono, Gong. Oh, aku nek madhep kono. Menikmati ya padhake. Mangga ku Wahyu. Becik apa wong urip neng ngalah donya
liar-liar tenan. Heeh. Saiki lagu kedua. Ya, apa Gong? Ayo kowe sik no. Sing kira-kira ki ana dangdute ning tipis-tipis. Oh, aku baganku rock metal. Ya. Nek apa jenenge ana dangdute tipis-tipis ngono ki kudune iki duet. Duet iki penak iki Gong. Heeh. Duet apa arepan? Wah ya sik engko manut gampang kok tak milih ya. Sing penting duet sik, golek sing lanang karo sing wedok dadekke siji. Nah, Sapa sing lanang sapa sing wedok sapa? sing lanang ku ya gandeng iki mau sore iki sing nyimping iki kakangku lanang. Mau limbukan wis nglungani wedi dideke to saiki gara-gara malah ora nglungani. Iki sing nyimping iso rapi ning koyo ngono kuwi nek ora kakangku gadang iki. Ayo. Ayo di kon ngadeg. Lah kayak iki nek ngadeg iki bendina san. Wis kerep nek ngadeg kok kayak iki. Ngadeg tok ning ora kelakon. Ora opo to Gong ngomong apa mbuh. Nek tetep kudu kon jumeneng. Lah iya no. Ora ketang apa bawa apa duit ora apa-apa wis sing bawa engko Mas Gadang engko sing nyanyi sing engko dipilih. Yo. Mas Gadang Prasetyo. Siap duet? Siap, oke. Wis rasa nganggo spot wis apik tenan. Monggo Mas Gadang, katuran jumeneng Mas Gadang. Wis rasa nganggo spot ngono. Sepotane gupak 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 ayo wije ayo wije ayo wije ayo wije sampai to Baik ngono wis sip wisan. iya Breng breng bongkotan Tiketto tinggo celengan anyar solo maling ngencen manten anyar dientuk kala cengkeh wes malah Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.